ngapa? Halo. Melayu nendi? Rono. Kleru le nata wayang ki kudune nang kene. Gendapan. Mula malih kok. Nek carane ketoprak ki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Dorontorjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Dorontasena kae wong kocluk. Modar tenan iki. Kowe ngapa? Kowe ngapa? Halo. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut Kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kaca Antarsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Dorontorjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Dorontasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Guyon. Haha. Ciluba. Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba wae. Kleru le nata wayang ki kudune nang kene. Gendapan. Mula malih kok. Nek carane ketoprak ki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awake dhewe. Gatot Kaca Antarsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Dorontorjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Dorontasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. iso. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah.
Srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kucluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha lepethuk, ha to. Guyon. Ciluba. Wes wong tuwa kok dicilubah wae. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? polisi. Anu namanya Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong paling mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. ora lah Dear kon piye? Maju ya mudar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Si dadi bledok. Si bledok, si dadi bledok. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis dieklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming mudar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Rawani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan. Mulak malih kok. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Modar tenan iki. kowe ngapae? Kowe ngapa? Halo. Mlayu nendi? Rono. Kang. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut Kaca Antasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kaca Antasena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur. Aku ya kulino nyembur.
Ndarantasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha lepethuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndarantasena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha lepethuk, ha to. Guyon. Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu namane Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong paling mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku ki mau diundang bapak. Wo timbali Kang Rama, heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong, kon bonto tani kon ngrincung sikile. Mudhar ora kuwi tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Gargoco Kakang Torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Gargoco Kakang Torjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenan. Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan ki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lare nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis.
Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh mbiyen ki ndukuke wayang nganggo sasmita terus. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Ngajalange sapa? Antasena Gundulmu Maca. Ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggo ana Baladewa ngembang mati glenjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngampet-ampekan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Tek sapa iki, Mas? Tekmu. Aku kok pangling ya. Karo sae dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winah yo ngesepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana karlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kok kleru? Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lehku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki
Bagong lah kok malah Baladewani Petruk. Pun mboten napa-napa saanane mawon. Ora ada lungguh ngisor ni. Bapa Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Pak. Wis. Wis ora Bagong. Wis ora Bagong kowe pita? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapa Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek Rama mesti ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara ki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek Suden kudu mlendrong apa? Aku kudu ora ketang sithik. Ana mlendrong ya ora sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono ndak gegem ndadekake jimat. Bapa Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa wae, Tru. Ora wis angel diganti wis gawe. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mengki senan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis aja tuwah-wahi, aja tuwah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene. Nggih. Bapa Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapa. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeng wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadure Baladewa kakakku slamet tapi. Pun ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Manggon to, Gong. Angel rono. Tangane kleru. Ki ning kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe ngomong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Aku sik sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Antasena kaya niki men iso mirah-mirahke Nata Mandura kok malah bali. Wah.
Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Ngacing wara gedhe ora bali-bali. Loh, iki nang warung Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan iblis larat. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nantang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adhiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandadaku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ah, mati jeneng iblis lalat menungso. Tataran kowe. Bajigur konangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadra Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun Kakang tu muli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun Kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadohan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Mula to kae sawangen. Satu nggih lampaning edapi-edapi. Kok Prabu piye? Kok Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lampaning ingkang lampah lan ngertos dhateng lampaning ingkang dereng lampah. Meski mawon Kok Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lampahan menika.
Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kagiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo sawijining Nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro. Iya. Setunggalipun Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? mboten ngertos. Mbaya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu Gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tuh tandha pitakon ing pun Kakang lha kok dadi padha regejegan. Punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki. Sawi kula ndherekaken ora, Bu. Prabu, Ratri Semedang Sekolah. Wah, Setyaki aja bisa kemana? Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso.
Sareh. Kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Narendra Mandura dikembari karo menungso ratatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar-ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih pilih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ning. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kok sik to? Si Adi rak lagi wae 16 kono Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok Prabu Ndarawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik? Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa iki mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Kliwasa ngandhakake Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pon Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Kliwasa dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Kliwasa ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Malah ta.
Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasana. Walah, idake. Sapa? Mbuh, sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya duwe Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk yayimu dhewe wong piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Wong anturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Ku Pak Cilaka, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene ana kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyung ngene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu lek lara wis banget? Wah, wis ora iso apa mung mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadeki kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono, aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora.
Abang kok 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpung loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omong nek sing bayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Caopan e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki. Lampahan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbonata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Limasada mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya muga-muga Kresna. Kok ora Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadar tindak menyang ndi? Perkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel. Lebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kelawan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatange Jawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo pun Kakang ya bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak derekake Kresna kakangku. Kok Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna. Yen to Kakang Nayantaka nandhang ruga, Kakang Pandhawa wis kepareng suwana ning Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa. Krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa. Sartane murcaning pustaka Jamus Limasada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga. Kakang Semar Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras. Sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, maras. Mati, Mar. Lho. Idian ora. Anu, mari wong hurufe kleru terus. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan ora. Panakawan Petruk padha menenga sawetara. Panakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati
Nanging kabeh lelakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Klima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang roga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Smareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengalatan milang lintang bima sekti nadyan raga wis datan glawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepunden Pandhawa grayah-grayah iki ora Semar sigra wungusake nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa Wahnata ing Darawati Semare koten prayetna semuriris mak tratap adi kula bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca ndara kula Pandhawa gutang Wragil Pandhawa murca Den mongko leh kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula ngen kula kepengin bangun kayangan mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking Jamrut Ergeni Mutiara Mas menika mboten nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa pancen kaya mengkono Kakang mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sak kadang aku nyuwun pangapura benjang malih Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa wong sing tresna para Pandhawa menika akeh ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng Kakang Semar pancen kepara nyata mula kudu sing prayitna ngati-ati wah Bapak Waras Waras Gong. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalaning Kyai Semar Badranaya. Niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono lah niki dadi tanggung jawab sampeyan nanging dudu aku ingkang boyong nggih ning wujude sampeyan kudu tanggung jawab sing jalari kesae Ndara Sedewa sinten tindake Ndara Sedewa aku Ndara Werkudara iya sampeyan kudu wani nanggung perkarane sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki nek pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Karang Kadempel Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gutang lah terus gunane napa kula momong Pandhawa lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kalih para Pandhawa Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa nggo kentongan ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duruk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya.
matur Ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Janaka kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jrandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Ora wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados. Mangke bakal padhang lakone. Kakang Semar Badrana iya, Kakang. Semare koden prayekna semoriris. Kumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mahayek saking Yas Baliwur. Wah, iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakna permana jati. Yo kaya dawuh Kakang Semar Kresna kakangku ngestokke dawuh ana menungsa ing Membanata Ndarawati aja ngawu gawar-ngawur. Kowe ingkang Membanata Ndarawati ngerti yo yen aku wis ngerti sapa to sejatine kowe mula ora usah dadak kowe selak. Ayo dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja lakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan kananmu. Lho kowe yang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sandadakakean gunung tanpa gunung.
gansing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayah jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandhingi Nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning Nata Kresna. Ya. Apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung Nata Ndarawati. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati Kresna. Pandhawa kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisahaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari Ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan.